Iya biyung. Aku ngaturake panuwun dene sira kang tansah paring panglipur kelawan Gustimu Kunthi. Inggih. Menika kala wau Nyai Menggung Rosyati sampun kepareng berkahi uler kambang dipun imbuhi kalian mijil Banyumasan kala wau. Iya. Menika sami sowan sedaya para karawitan Mandura Laras sampun kepareng seba inggih sami tasih sugeng Gawe tembung kok sing penak. inggih namung setunggal menika Raden Temenggung Slamet ingkang boten kepareng seba awit menika pamit ngendikanipun dados panitia wonten dusunipun. Wingi wis tuku dasi kupu arep dienggo dadi panitia. Iya. Ora apa-apa isih ana sing nyuli. Wong pengrawit Mandura ki akeh kok, Nduk. Iya. Menapa kepareng kula badhe atur panglipur malih Gusti Ayu? Iya, biyung. Inggih. Namung saderengipun, Nduk. Apa, Yung? Wis aja banget-banget nggonmu mikir pacanganmu sing ora setya tuhu karo kowe ya, nggih. Kok ngono? Wis ben ora apa-apa, golek liyane. Iya. Ya donga pamujimu wae. Iya, Nduk. Ya mung piwelingku, Nduk. Menungsa urip ana ngalam donya kuwi duwe watak perwira. Ngono. Lan bab kaprawiran kowe niruwa manuk kae. Sebabe piye, Yung? Sebab ambeke manuk kuwi ora arep ngendhog yen durung duwe susuh. Ngono. Yen bab kerukunan utawa gotong royong kowe niruwa semut. Kok kon niru semut? Iya, Nduk. Sebab semut kae yen entuk pangan ora tau dipek dhewe. Nanging digawa bebarengan terus semut kuwi ora angkuh. Sing jeneng pimpinan karo bawan ora ana gep-gepan ki ora ana, bisa bebarengan nyambut gawe. Padha digotong lan diroyong bebarengan. Iya. Lan yen bab tulung tinulung niruwa tawon kae, Nduk. Tawon. Sebab tawon sing golek madu kae ya nguntungake lan ngrewangi kembang, buktine bisa nyengkake dadi woh. Tawon kuwi resikan lho, Nduk, tur perwira, bisa ngreksa jeneng. Buktine dheweke moh nampa tilase tawon liya. Oh, ngono ya, Yung. Lan bab tanggung jawab kowe niruwa iwak mujair kae. Sebab yen iwak mujair wedok iki diganggu iwak liya, sing lanang mbelani. Yen ana bebaya, anak-anake disingitake ana cangkem, Nduk. Iya. Gene ya mung padha karo aku. Kok ngono? Aku ki kok nemoni bebaya sajak panganku kok arep ilang. Lemperku kok arep ilang tak singitke ana lambeku kene, tak singitke ana cangkemku kene. Aku nyingitke papat wisan iki mau, Yung. Nek kuwi luwe, nek kuwi ora nyingitke. Wong iki daharan semene akeh iki nyediani ndaramu Putri Kunthi mbok menawa kersa dahar. Lah wong awake dhewe nunggu pirang-pirang sasi apa ya ora etuk luwe to, Yung. Ya melu prihatin to, Nduk. Lan bab kemandirian kowe niruwa kuthuk anak pitik kae. Kuthuk kuwi lagi pecah saka ndok wae wis gelem ceker-ceker golek pangan dhewe. Ngono ya, Yung. Mula, Nduk, aja kowe nyawang kewan ki nggon bab alane, ning kowe kudu tetiru marang apike ya, Nggir. Iya. Ayo, Nduk, ngaturke panglipur. Sajake ndaramu Kunthi wis rada lejar. Iya. Nyuwun karo Ibu Sulani. Iya, Bu Menggung Sulani. Kersane biyung Nyuwun diaturake anu, Nduk, sinom parijata. Iya. Sing mat-matan wong iki ning dalem keputren aja tok padhake ana alun-alun. Iya. Sing mirengke ya mung Gustiku Ratna Dewati lan Ndara Ayu Kunthi. Monggo Nyai Menggung
Ibu Sulani keparenga ngaturaken sinom parijata. Ayo, monggo Bu. Senggaan iki mau mawa pitutur nyobi dipun ambali sepisan melih panggenan senggaan menika wau. Iya. Monggo. Surabaya kampung kali asin yen pengen urip mulya kudu wani prihatin. Kuwi Nduk, Surabaya kampung kali asin yen kepengin urip mulya kudu sing sregep prihatin. Iya. Monggo dipun lajengaken. Nduk, Apa? cawisna bebungah kanggo para kanca karawitan Mandura Laras kae. Mengko yen kundur di caosi ora ketang pira-pira dienggo bensin. Iya. Wong siji 5.000. 5.000. Iya no, ndarane lagi susah kok. Sok nek wis ndarane iki lejar lah terus 2.000. Malah saya medun. Monggo. Nggo ngedhekke blangkon. Heeh.
ingsun tumiling hangulati leng-lenging driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang lir-lino tanpa kanin yen tang tulusa mangku sang Hyahutama palugon laguning lekas lukita linuding kidung kadereng hamomong ngun manah rahayu haywana kang tanagolong gumolong manadu kara karenane ora mangapus puspita wangsalan semon ibune kepriye ibune putramu si Kunthi apa kang diluhake nggone nandhang raga sinuwun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngreripih murih kang putra purun prasaja malah keputra surupamuwunipun kanthi sesambat nyuwun pejah ingkang mekaten nyumanggaaken kepareng paduka sinuwun ibune kulup mulane jeneng ingsun nganti putramu Basudewa ing pengajap gandeng Basudewa kuwi sedulure tuwa si Kunthi turta diluluti marang si Prita mula prayogane nggih Basudewa mara diage sira sun lilani ketemu kelawan adimu Kunthi tumuli pirsanana lan paringana dawuh muga-muga dadi sarana walaya jati rogane adimu Kunthi nggih iya kula Basudewa mara gage pirsanana rogane adimu Kunthi nun inggih Rama Dewa Jisa Ibu kepareng kula badhe manggi dhateng adi kula pun Kunthi ya Basudewa muga-muga adimu Kunthi enggal lejar apa kang dipikir nggih Basudewa. Nun inggih njen mengestu Rama. Ya.
Jagat Dewa Bathara. Adikku Di, adikku wong ayu Kundi. Kundi, aja kaget ya Di, pun Kakang tilik kadang para siadi kang lagi nandhang raga. Pun Kakang kepingin nyumurupi kira-kira apa kang tok rasake Kundi. Iya nggih Kundi. Matura murih enggal padhang aja malah muwun ya Nini. Ibu, Kang Mas, kula mboten saged matur. Kepara kula nyuwun pejah kemawon Kang Mas. Oh, adikku Di, adikku wong ayu. Kok malah kaya mengkono maturmu? Matura to? Matura si Raja Wedi marang pun Kakang Yai. Pun Kakang ora bakal nesu. Dek kapan to? Dek kapan pun Kakang duka kelawan si adik iki rikala apa? Kundi, kowe aja matur njaluk mati ya ngger, kuwi ora prayoga Kundi. Kundi, pun Kakang iki gumun. Adat lupiyane wong lara kuwi sarirane kuru tur guayane saya marlupa. Nanging tinemune si Adi kok kosok balen. Nadyan badanmu ki tok brukuti kemul nanging guayamu lan guayane pasuryanmu kok malah mundhak ayu. Tur mbabar cahya kang sumunu. Kowe kuwi lara apa to Gundi? Kang Mas, sampun kekatan paring pendangun dhateng kula. Kula nyuwun pejah kemawon Kang Mas. Gundi, wong sabar kuwi ana watese. Sing sabar ya nggih Basudewa sareh ya nggih. Mangkir yen Ibu, mangkir miyin. Kok malah sujana raos kula sumerep cahyanipun Kundi. Kula sujana kalian selaganipun. Kundi, pun Kakang mundhut coba kemulmu kuwi uculana. Kemulmu uculana. Mboten Kang Mas. Kedu wong kula pejah kemawon. Kundi, kowe disabari wong tuwa kok malah wangket. Kowe disabari wong tuwa kok malah kowe lah tak bedel kemulmu iki. Wah, Rama. Wah. Punapata mirahing sun prihatin waspagung mijil tuh tahatan po karya sengkan rimekan Gusti gelung rinu sak sekarnya sumawur gambir melati. Oh, anakku ngger Kundi, kok dadi kaya mengkono lakonmu Nini? Layak toh layak kowe ora gelem nguculi sesingepmu jebul kowe kok nandang reget kaya mengkono Kundi. Prita, kowe wis mentala gawe wiranging negara Mandura. Kowe ngandhut tanpa garwa. Kowe nandang reget kaya mengkono Prita. Ibu, Rama kula mboten kiyat ngraosaken wiranging penandang kula. Kula nyuwun dipun pidana pejah Rama. Wis, Kundi. Kundi kadangipun Kakang Yayi. Nadyan mestinipun Kakang kudu nandukake duka marang kowe. Nanging ketang tresnaku marang si Hadi mulai segede pangapuramu. Yai, saiki wiranging negara Mandura kuwi sing bisa nambak ya mung kowe dhewe Kundi. Mula kowe matura blaka. Yen ratu ngendi, yen satriya sapa satriya sing wani ngregeti ragamu kuwi. Iya Nini, matura kanthi prasaja. Nadyan wong sudra sempali ora dadi apa jer kowe wis tresna. Mesti tak dhawuhke tanpa pitukon lan pun ora rumangsa isin.
Iya, matur wong ayu. Ibu, kula mboten saged matur, Ibu. Watana Pandhawa rawaribang katon ginsanging alis. Netra endhek hangatirah. Imba gathok hangajri kerot-kerot kanang waja kinepel kepel kang astanira ing Kundi tetela kowe wis ora kena digawe becik kowe ora digawe becik aku kudu ngadeg ana ing tengah ngadil kowe pancen ora kena disabet tak pateni Kundi. Oh, Nggar Basudewa. Oh. Aja kulup. Elinga ya Ngger. Iku masih kadangmu dhewe ya Ngger. Oh. Dewa, dewa. Kula nyuwun kiyat dewa. Ngger Basudewa, elinga ya. Kunthi isih kulih dagingmu dhewe. Rama. Kula nyuwun dipalilah. Kula nyuwun dipalilah paduka. Paugeran kukuming negari Mandura sampun nyebataken. Sok sinten wanita ingkang tumindak sedheng paukumanipun kedah dipun pejahi. Kula mboten nambau kapinadyan menika. Nempuh dhateng kadang kula piyambak mila Kunthi badhe kula bejahi. Kosik Ngger Basudewa mengko dhisik. Kowe aja nuruti ubaling kanepsonmu. Kowe aja gawe kerampungan dhewe. Kabeh kuwi ana sing wajib mutusake ya ki Pradata Agung. Wah, mboten Rama. Mboten. Menawi perkawis menika dipun pasrahaken Pradata Agung, tetela namung badhe njuwarai jagat. Aja ya Ngger. Kowe arep midana Kunthi monggo. Nanging kowe kudu eling bayi kang kinandhut dening adimu Kunthi. Bayi kudu durung duwe dosa ya Ngger. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangun kung kanduhan rimang. Lerlena tanpa kaning udan tangis keputrening Mandura nanging korining keputren wis kinunci rapet ngantos tan kawruhan saking jawining keputren gocap saking getering swasana nganti mbabar gara-gara anyarengi gebiaring tatit tuhu ketingal pangejawanting pandhita kang anyar katon. Bermara remanguswa nyung ambrengeng kadi karunaning kaswase aning marga memalakung leres abot ingsun tumiling hangulati puspita metemindah kang warni
Oh penemban. Tetela rawuhipun paduka Sang Resi mugi dados sarana hamberat pepeteng ingkang nglimputi negari Mandura. Sang Prabu, mila keng bapa enggal sawaning negari Mandura ing pangajap anggen kula kepengin sabiyantu miyak pepeteng ing negari Mandura. Ngaten Sang Prabu dalah Raden Basudewa. Mila keng putrapun Kunti mboten saged matur bab sukering penandang awit menika wonten larah-larahipun. Inggih. Kados pundi penemban? Ngaten. Ing nguni nalika kula cumandha ing negari Mandura, ingkang paduka dawuh ngladosi kula menika keng putrapun Kunti. Inggih awit saking luhuring bebuden putra paduka Kunti. Kongsi bangkit ngungkih welas lan tresna kula dhateng Nini Kunti Talibrata. Ketang tresna kula kaliyan Nini Dewi mila wonten krentek batos kula kepengin nurunaken ngelmi ingkang kula gadahi dhateng Sang Dewi Prita. Mila sakwarine ngelmi kula maturaken Sang Dewi Kunti. Rikala semanten Nini Dewi Kunti kula wejang ngelmi aji dwipa pepanggil kunta wedharing rasa sabda tunggal tanpa lawan. Menggah daya kasiating ngaji kala wau menawi kawatek saged ngrawuhaken sedaya dewa ingkang kinersakaken. Namung ngaji kala wau inggih wonten wewaleripun. Inggih menika boten kenging kawatek menawi pinuju wonten pesarean lan boten kenging kawatek menawi pinuju siram. Ndilalah bawanipun piyai muda menika sok kepengin nyobi-nyobi lah. Nalika Sang Kunti mapan ing pagulingan, Sang Kunti matak aji kala wau. Nalika semanten wonten dewa pinuju sanja, mbok menawi dewa menika nembe nganggur. Lajeng dewa kala wau rawuh wonten ing papan ngriku. Dewa kala wau ndangu menapa Sang Ayu ngrawuhaken dewa. Mongko dewa menika menawi dipun rawuhaken kedah wonten perlunipun, mongko Sang Kunti mboten. Dewi Kunti mata aji kala wau namung cobi-cobi mboten wonten perlunipun. Mila kang putra Kunti ajrih sanget. Dewa kala wau rumaos dipun cecamah dening titah. Lajeng duka satemah tuwuh satipun. Kunti, kowe titah kang seneng sembrono ngrawuhke dewa tanpa ana perlune. Mula minangka pidana lan piweleh ulun, sira bakal nggerbini tanpa garwa. Lajeng dewa wau lajeng muksa. Mekaten larah-larahipun. Waduh, Sang Resi. Ingkang tetela tuhu wicaksana ingkang mekaten. Gandeng lelampan adik kula Kunti menika anggendeng negari Mandura. Mila lelampanipun menika kula borongaken Sang Resi. Murih enggal pikantuk kali damar Sang Resi. Oh inggih to Raden. Menawi ngaten kula nedya mbudidaya murih sedaya saged lumampah kanthi parayogi. Mila jabang bayi kang kinandhut ing guwa garbaning Sang Kunti menika badhe kula sesuwun murih enggal lair. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin menemban. Kados pundi? Adi kula menika tasih perawan. Mongko badhe nglairaken. Panyuwun kula menapa sakinten saged bayi menika lair namung adi kula tetep wetah tasih perawan. Saged mboten penemban? Oh, ngaten. Inggih. Oh, inggih. Menawi ngaten monggo sesarengan kula dherekaken sami nyuwun ing ngersaning Gusti mugi dipun keparengaken panyuwun kula. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya winah ya ing sepi. Sinimpen teleng ing kalbu. Pambukaning warana taralen saking liyep layaping aluyut. Wata kaya mangkono
Samya sedakep saluku juga Sang Hyang Wong Agung Mandura. Ngesti marang dewaning adil murih kasembadan panyuwuning warga agung ing Mandura. Gocap. Nalika semana Sang Resi Durwasa diya matek mantram sakti sarwi handamu talingane Sang Kunti ingkang kanan nyuwun ing kala lair pun ing jabang bayi. Katarimah pujane Sang Wiku apa ta tandane? Ana ganda arum andu para ngebeki ing keputren. Miyak langse Mandala Giri Sang Resi nyebul pasundulaning Dewi Kunti. Kaya sinengkake lairing Sang jabang bayi. Wis winanci jabang bayi medal saking karna tegese metu saka kuping kanane Sang Dewi Kunti. Tur tomiyos kakung cumelorot kaya ndaru glewo-glewo kadi golek kencana. Putuku ngger, oh putuku. Bumi gunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lir kincanging alis risang maweh gandrung. Ing putuku ngger. Kunti pranyata kowe pinter ngger Kunti. Sinuwun piye nini menika wayah paduka kene tak embane kene. Wah putuku ngger putuku, wah bagus kok kaya ngene. Kene tak embani putuku. Penemban kula ngaturaken panuwun awit saking kawicaksanan paduka. Putu kula sampun lair turta Kunti pranyata tasih wetah tasih perawan. Mila keparenga paring paseksen Penemban putu kula ingkang mijil kakung tur medal saking Karna menika kula paringi jimat asma Karna Basusena. Inggih Sang Prabu, kula tumut nekseni keng wayah pinaringan tenger Karna Basusena. Nuwun sewu, lajeng menapa werdinipun Sang Prabu? Inggih. Karna Basusena. Karna menika minangka pemut bilih putu kula lair saking Karna utawi saking kuping. Lajeng Basu menika kiyat. Dasaripun wayah kula menika kalebet tasih darah wasu. Dene Sena menika mengku teges prajurit linangkung. Kula anggadhahi pangudang putu kula ing benjangipun dadosa satriya sekti kang tuhu tansinglar ing janji awatak kiyat lan adil. Inggih Sang Prabu, kula nderek angestreni. Mugi asma kinarya japa nanging murih kudanganipun sinuwun menika numusi lan sampun ngantos bayi menika dipun anggep ngregeti asma aruming negari Mandura. Mila keng wayah pun Karna Basusena menika kedah tapa. Dene serananipun karena kula beto kisah kedah pisah kalian ibunipun mboten Penemban. Karno anakku ngger wong bagus yen kowe dianggep ngregeti negara Mandura sing luput kuwi pun ibu ya ngger dudu sliramu Karno. Rama
kula mboten saged pisah kaliyan anak kula Rama. Menawi karena badhe dipun bucal menika kedah kaliyan ibunipun. Nggih Kuntri. Rama ora kepengin nyengsarake putu ki ora nggih. Nanging iki kanggo jayane putramu besok. Tur kowe kudu bisa ning negara Mandura. Negara aja nganti kelepetan lelakon iki. Mula nini tegakno aturna marang Sang Penemban Durwasa putramu karena karbe ninggal digegulang ing kautaman Kuntri. Mboten Rama. Menika kulit daging kula. Raden Ayu, nuwun sewu panjenengan menika rak tresna kaliyan Keng Putra Karna to. Sak menika ngaten, menawi panjenengan negakaken pisah kaliyan Keng Putra, kula wani tanggel. Benjang Karna tartamtu saged dados satriya menapa dados ratu perwira. Nanging menawi Karna tasih wonten sak lebeting negari Mandura, benjangipun badhe dados wisuna memalaning negari. Monggo dipun galih. Paduka pilih pundi? Di kowe kudu eling. Senadyan sliramu kuwi wanudya nanging uga duwe kewajiban jaga kuncaraning negara. Carane kowe manuta kelawan dawuhe gurumu Yayi. Iya nggih, Kuntri. Sira nuruta apa kang dadi dawuhe Sang Resi nggih. Ora-orane karena bakal nemu apa Kuntri. Menawi ngaten nadyan awrat kula kedah pisah kaliyan anak kula. Mila Penemban kula titip anak kula Karna borong murih prayoginipun Penemban. Nggih Karna, apuranen pun ibu ya kula. Ibu paripaksa kudu pisah lawan sliramu. Mligi mung kanggo njaga kuncaraning Praja Mandura. Mula sira bakal tak paringi separo bandul sangsangane ibu iki. Agemen ya Karna, minangka tandha yen kowe putrane Prita. Monggo Penemban. Kula borongaken paduka Penemban. Inggih Sang Dewi. Sinuwun lan sedaya kemawon. Keparenga kula nyuwun pamit. Mugi sak pengker kula sami manggiya suka basuki. Inggih Penemban. Sak pengker handika Sang Penemban, putu kula Karna pinayu ngono ing karahayon Penemban. Oh Karna, apuranen pun ibu ya Karna. Tak sesuwun besok dirasane kowe bisa ketemu kelawan pun ibu. Karna bareng nyun pamit Sang Karna. Kuntri. Oh, Yayi. Surem-surem dewangkara kingkin lir manguswa kang layon. Dinya ilang memanise wadananira landu kumel kucem rah nyomaratani. Anakku wong ayu, sinuwun menika kados pundi? Wis ibune kulup, aja kebacut nggonmu nibake luh.
ora maido lamun Kunti kaget lan sumedhot awit sing dikaya ngapa karena kuwi kulit daginge dhewe mula wis ibune Kunti enggal diupakara murih Malaya Jati karepe eling Purwodaksina ibune nyat langening kalang yawana gelar pandang munsar dinon leraga koneng surem sorotet tan padang mongko kandening bumuwuh salami mung awas eling eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supadinir ing sangsaya ya iku pangreksaning urip putraning sun nggih Basudewa nuwun wonten dawuh Rama Dewaji lega rasaning pun Rama awit usumilak pedhot kang nglimputi Praja Mandura inggih Rama Dewaji semanten ugi kang putra nderek unjuk syukur wonten ngersaning Hyang Manon dene tasih wonten margi kangge hanjagi dhateng kuncaraning Gari Mandura. Namung piye? Kados ingkang kula waturaken wonten ing pendhapi bilih kathah para satriya dalah para raja nerpati ingkang sami nglamar dhateng adi kula pun Kunti Rama. Wadalah. Pun Rama ora kelingan jebul tinemune isih ana bab kang wigati. Nggih Basudewa nuwun wonten dawuh Kanjeng Dewaji. Pun Rama bakal paring karampungan marang para raja Narpati kang bakal nglamar adimu Kunti. Dene karampungane wektu dina iki bakal ndak anakake sayembara pilih. Dene kang bakal milih ya sing bakal diwengku garwa, ya kuwi adimu Kunti dhewe. Mula wanti-wanti piwelingku sapa wae ratu apa satriya kang dipilih dening Kunti ya kuwi kang bakal dadi jatuh kramane si Kunti lan kang ora pinilih wajib nglonggarake penggalih lan ora kena gawe kisruh ana jroning kalangan sayembara munggahe marang Praja Mandura lamun ana ratu kang nerak marang pernatan wis dudu Kunti kang gawe kerampungan nanging Pradata Mandura kang bakal ngerampungake non nggih sinuwun. Mula sira enggal metu njaba biwarak napa kang dadi dawuh ingsun iki nggih Basudewa ngestakaken dawuh Kang putra nyuwun tambahing pangestu tumuli parintah Sang Hyang para Nayaka Mandura nguratakaken saha mbiwarakaken sayembara menika Rama Dewa ya duga-duga ngati-ati aja kira aja kaya bocah cilik lakumu Basudewa saranane wong yen luhung tetah lopo kurang guling eling salah janika
dumawur mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur panjriting turangga esti miwang dwaja kang kekitir kata ingkang dwaja lelayu sepi Nuna Raden Basudewa ingkang sampun medal saking keputren kepareng apa napatih nindya bau cumadong dawuh wiladalah Raden Basudewa ingkang sampun medal kepareng kula pun tumenggung sara gupita cumadong dawuh nadyan kula semanten ugi pun tumenggung salogapati nggih cumadong dawuh kabeh wae para wadya lan sentana mandura sira padha tak jarwani lamun ta wektu dina iki Yayi Kunthi Talibrata anggone nandhang gerah Uswalaya Jati temah mulya mula kabeh para nayaka praja ora perlu padha nguwatirake bab kesarasane Gustimu Putri inggih Raden kula dalah para nayaka nderek bingah ugi unjuk syukur mirengesaning Gusti dene Raden Ayu Kunthi sampun pinarengan senggang Raden iya nanging Wapati Siwapati nindya bau kula wonten dawuh ya mung ana perkara cilik kang kudu diyudari sabab lamun perkara iki ora dirampungake bisa uga kriwikan dadi grojogan perkawis menapa Raden sira wis mangerteni dhewe lamun wektu iki sakjroning Gustimu Kunthi gerah wis ana raja Narpati lan para satriya kang bakal kepengin mundhut garwa marang Gustimu Putri. Malah ana ratu sewu kang bakal ngayunake. Lamun perkara iki ora dirampungake kanthi kawicaksanan tan wurunga gawe pinggeting para ratu kang padha nglamar marang Gustimu Putri. Lajeng kersa paduka Raden kados pundi? Wis ana dawuh. Wis ana dawuh saka Kanjeng Rama Dewaji. Lamun wektu dina iki bakal ana sayembara pilih Kanjeng Rama ora wenang nampik lan milih calon temanten lanang ngemung namung Yayi Kunthi dhewe kang bakal nibake pamilih marang sapa kang patut dadi jatuh kramani mula aku parintah marang sira kabeh wae para nayaka praja enggal wara-wara lamun ing Mandura ana sayembara pilih lan wanti-wanti dawuh saka sinuwun sapa wae kang ora pinilih dening Yayi Kunthi ora kena gawe onar ora kena gawe rusak marang praja Mandura lamun ana ratu kang merengkang saka pernatan wis wajibe kudu disingkirake saka Mandura inggih Raden badhe kula staken dawuh lan sira wektu menggung sara gupita wonten dawuh Raden lamun sira wis rampung anggonmu nindakke wara-wara sira yasa tarup kang indah kanggo lenggahe calon temanten putri lono nistaken dawuh kang mengkono aja ndadake suwen para diake padha tindakno mapan marang kewajibanmu dhewe-dhewe lan tak jaluk aja ana kang kacicir terang terwaca dawuh paduka Raden kepareng apa napate medal saking pasilan tumenggung Salogapati wonten dawuh Raden Patih mara parintahna marang para wadya bala kinen wara-wara budhalan dina iki uga nana istaken dawuh mundur sang Salogapati undanging para wadya bala samya sawega umyung swaraning bendeberi gubar gor nangkalawan pok sur tambur miwang suling pepandhen dalu dak bandera miwah kakandha mawarana warana pindha jala di
Sri kawuryan Gerek-gerek swaraning kuda weneh ngrik magalah hanyelo gambira ana bigar milar kusuma tali dahat mula cancut acincing pangrehing turangga kuda ustang kasamaran kabeh kena kapurba mungkir ong-ong-cir obah kang wadya mandura murut saking pananggilan agolong gegolongan bubar kang samiwa ningali parmatur dhumateng Raden Patih para wadya bala sampun samapta ing gati sawega ing diri kabidalaken sawanci-wanci boten badhe tunda bima syukur wagis kedhi jumur malah sira dadi pambantang laku Parwadal Wasilan Raden Patih enjing bidal gemuruh saking Mandura Nagri Swabra busananira lir surya wedalira saka ing jala nidhi arsa madhangi jagat mungup-mungup aning sabocah ing ukir merbaba bang sumirat kena sarating surya nampek mega lan gunung-gunung wata kuwi mangkono bidaling para wadya bala yen cinandra kaya singa anebah papan sigra mangsa lumampah anut wirama
Awas. Awas. Oh!